Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kaji kita Hadis Riyadhus Shalihin bab nomor 23. Babul amri bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Babu amr bil ma'ruf, babe perintah sing apik, wa naha nglarang 'anil munkar, saking kemungkaran. Jadi penyusun kitab Riyadhus Shalihin sapa nyusun? Imam Nawawi. Gawe bab judulnya amar ma'ruf nahi munkar. Iki bahasa Arab tapi umum dengan bahasa Indonesia. Berdasarkan dawuh Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa takum minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Surat Ali Imran ayat 104. Wa takun lan ana sira lan ana mingkum saking sira kabeh sapa umatun umat ya ta'una ngajak sapa umat ilal khair maring khair. Apa khair? Ngene sing apik, ngajak nang ngene sing apik. Wa ya'muruna lan perintah sapa akeh. Asal kata itu amaro, perintah. Ditenono awaliya nek mburi ana wawundun wong akeh. Wa ya'muruna merintahke sakeh bil ma'ruf kelawan ma'ruf. Ma'ruf merintah sing apik. Wa yanhauna asa katain naha, bahasa Indonesia dadi nahan. Wa yanhauna waliyan diberi wawun dadi wong. Wa naha wa yanhauna lan nahan sawangke anil mungkar, nyegah anil kemungkaran saking kemungkaran. Wa ulaika lan utai mengko-mengko hum akeh iku al muflihuna. Asal katai falaka hayya alal falah. Ayo nanggone ka muflihun wong kang bejo. Dadi mbok ya ana saking sira kabeh ku umat sing ngajak nang gone sing apik, perintah sing apik, nyegah kemungkaran. Wa ulaika muflihun iku lha sing bejo kemayangan. Dadi ndelok kemungkaran gak oleh terus meneng ae, ana wong nyopet terus meneng ae. Ana apa? Kemungkaran meneng ae. Ya apa di cegah, ana wong tukaran bisa ora kok mau dikeploy. Ayo terus. Ayo di sing menang. Wah ya kan di cegah. Terus wa qala ngendika sapa wa ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Surat Ali Imran ayat 110. Kuntum utai sira kabeh khaira ummah, api-api umat ukhrijat ditaake sapa umat linnas maring menungso. Umat sing paling apik ku sing ya apa?
ta'muruna nek ya mangs apa wong kene tak sira wong ngene iki lho kadang yo karo yo ngaji pirang-pirang taun iku aku lho ngaji 3 taun kae terus nek awale tak ni sira kabeh nek awale ya iku wong akeh ya wis melok ngaji ngono tok maknane tapi guru paham ora sesuk astagfirullah ngene ta maknane Quran iku bil ma'ruf kelawan api wa tanhauna lan nyegah sira kabeh anil mungkar saking kemung dadi wong umat sing paling apik iku sing amar ma'ruf nahi mungkar ana kemungkaran dirubah ora dijiarno ae basah keringkan kotor bersihkan miring luruskan dadi ana tanggaan miring jiarno ae ana suka jembrung jiarno ae sampah keleren jiarno padahal bengok-bengok sampah iku aku ndek kene jebuken gak krungu sampean lah iku jenenge mati atine iku lane la takmal apa jenenge yang buta yang buta mata hatinya yang tuli kesombongannya dadi ketok suket-sukete bengok-bengok aku jabutan iki wae jabut iki sampean gak krungu sampai ya bengok-bengok aku sak kene gewaan sampean gak krungu padahal bengok-bengok banter iku lah nek ati sampean cerdas apa istilahnya tanggap ing sasmita wadah ngerti zaman tanggap ing sasmita itu misalnya ya suami istri sing wedok kedip utawa sing lanang ngene paham sing wedok anu iku mesem utawa mencep paham pisan iku jenenge tanggap ing sasmita. Kowe gak usah ngomong. Wong loroan ora ngothik drijine tik ngene. Oh iya. Paham pisan. Iki jenenge tanggap ing sasmita. Lah sampean gak tanggap belas ora ta sampah numpuk jejiar tukang kancane tukaran keploki. Sampai sapa korbane iki? Ana suket njawab brung ya wis mau meneng ae. Ana pengen mancap blok wis gak peduli wis sapa centelno maneh balekno. Iki jenenge tanggap ing sasmita. Dadi wong ndelok wong ngene lho. Apa ora? Iku. Apa utang ta? Piro sih? Ya kita siri. Terus gak sambung ae. Wong kok ketok anu, apa rek? Kenapa rek? Kadang-kadang kan si anak si cilik wis pokoke meni ana sing diliwet wis ayem ngono ya. Bareng anake wis gedhe kan sekolah TK. Mari saya kok tolak lapor anak kula nggih sekolah. Delok wajahe ndak wis ketara. Wah, ganti dhuwit wong iki. Eling ceritane Abah Turab. Sama siapa Turab? Hah? Innalillah. Sama sejelah Abah Turab. Ali. Nabi goleki nang omahe sapa Fatimah. Ma Fatimah lan di Ali. Tuku niku medal. Berketukaran go masalah apa? Lek zaman tem mlayu nang ndi?
nang kafe. Gak boleh. Ali turu masjid ngono lho. Akhirnya digugah kan Nabi. Badra utangi. Kok belanjane kurang, Fatimah ngamuk. Ali terus turu masjid. Apa itu apa? Apa? Turab? Innallah. Khalaqnakum min turabin. Apa turab? Lemah. Astagfirullahaladzim. Tadi Nabi apa? Ali turun di masjid. Ya saya ke masjidnya keramikan. Zaman Nabi kan mau pasir. Jadi pasirnya nempel nang geger lagi dijuli apa turab. Lho kok merambat nang rono. Dadi wong jenenge tanggap ing sasmita. Dadi kuntum khairu ummatin ukhrijat ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dadi nek ndelok kancane mungkar ya dicegah. Misalnya buat sampah sembarangan, jika sampai buat nanti tempat sampai no rapat disiarno. Terus waqalan ngendika sapa ta'ala khudil afa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Surat Al-A'raf ayat 199. Khud ngalapa sira al-afwa ing bahasa Indonesiane dadi maaf. Dadi wong ku sing pemaaf, ngono lho. Surat Al-A'raf ayat 199. Khud ngalapa sira al-afwa ing pangapura wa amur lan merintah bil urf. Urf arafa iku weruh. Ma'ruf iku ya weruh, maksudnya ma'ruf itu sesuatu yang dilihat baik. Iku jenenge urf. Jadi ma'ruf. Wa arilan mingo anil jahilina sangke wong kang bodho. Main nabi siapa? Umar. Suatu saat ana wong ku njaluk izin ketemu Umar, ngono lho. Akhirnya oleh izin. Dengar ngarepe Umar ngelok-ngelokno Umar. Ngono lho. Lah karo penasihate dikandoli padahal Umar wis ngamuk. Kene usaha nata negara gak kurang-kurang oleh usaha sampai gak kok berturu. Taruh ceritane apa Habibi. BJ Habibi. Lah iku selama jadi presiden iku cuma turu petang jam. Supaya apa Indonesia stabil, supaya dolar iku iso murah. Njaga negara iku supaya tetap stabil. Jadi mikir sampai cuma turu petang jam. Awake dhewe turu petang jam. Lah usaha kaya ngene iku mah gak dihargai, ngono lho. Delolokno Pak Umar iku. Lah penasihat ngandoli sik aja mbok turuti. Mulai terus diwacana ayat iki wa'rid anil jahilin wa'ridan mingo sira anil jahilin sake wong kang jahil. Oh bodho mbok ladeni padha gedenge. Gak sama Madinah sampean membalas menghina. Ya tambah suwi malah dawa malah. Lah nek gak ditanggapi. Mulane eling jamane Pak Yai biyen. Ur-ur kodhok segara. Sego wadang sisane sore. Kok ngono sih?
Kembang turi melok-melok sekewadang sisane sore. Gak peduli wong alok-alok sandang pangan golek dhewe. Ngerti maksudnya? Gak peduli sampean lokno wong kono nyambut gawe kene nyambut gawe mangan apa sandang pangan golek dhewe. Kok kono nyandangi kene ngono. Dadi gak peduli wong alok-alok. Ya Pak Umar nuruti nafsu ya. Sing dadi kampleng tenan wong sing ngritik mang. Tapi karo penasihat iki gandali warid mingo aja dituruti. Warid anil zayin mingo saking wong sing padha kudu. Dadi kudu apa? Jembar dadane ngerti maksudnya. Luas pemikirane. Mulane kudu sering memberikan maaf wa'mur bil uruf perintah sing apik ninggalna wong sing terus wa kana ngendika sapa taala wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Surat At-Taubah ayat 71. Iku ana kebalikane iku. Sebalike wong munafik. Surat At-Taubah 71 ayat 67 wal munafiquna wal munafiqatu ba'du min ba'din ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum naswa fanasyahum inna munafiqina humul fasikun. Dadi wong iman al mukmin wal mukminuna lan wong kang iman wal mukminatu wong wedok sing iman bandung setengah wong akeh iku aulia ba'din waline setengah pelindung sebagian yang lain penolong sebagian yang lain. Yang muruna bil ma'ruf perintah semangke bil ma'ruf iklan api wayan hawana nyegah semangke anil mungkar saking kemungkaran. Wong iman ka lanang wedok iku ya apa wali sebagian yang lain. Mene sampeyan yang golek bojo, golek wong sing cinta nang Allah, ngono. Nek cinta nang Allah awake dhewe ya cinta nang Allah, orang yang saling mencinta kepada Allah itu lebih mudah untuk bercinta. Nek situ kafir situ iman ya wis kangelan sampean. Aku kene Medina salat kono Medina maksiat. Mosok sambung. Ka iso. Lah dekene sudah itu surat At-Taubah al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din. Wong munafik lanang wedok iku sebagian dari yang la ya'murna bil munkar perintah sing mungkar wa yanhauna 'anil ma'ruf mencegah yang baik. Dadi kebalikane wong sing iman. Terus wa kana ndika sapa wa ta'ala lu innal ladina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dari kabima asaw wa kan ya'tadun kanu layatana hauna anil munkar fa'aluhu labi sama kanu ya malun. Surat Al-Maidah 78-79. Luina dilanati sapa ladina kafaru akeh kafirin bani Israil saking bani Israil ala lisani Daud ing atase lisane Nabi Daud wa Isa bin Maryam lan lisane ibni Maryam dalika mengkono-mengkono bima asau sebab barang kang asau itu maksiat melanggar. Wa kana ana saeke ku ya tadu nang liwati batas apa perbuatane kanu ana saeke iku layatana hauna ora
padha nglarang sapa akeh anil mungkarin saking kemungkaran fa'aluhu gawe sapa akeh ing mungkar. Dadi ana kemungkaran iku gak dilarang. Labi sama kanu yakti saelele makan barang kang ana sake kuyap aluna gawe sapa wong akeh. Dadi para alim ulama iku ya nglarang ngene lho. Dadi misale ketemu kancane iku tukang ngombe. Ngombe haram. Meneh ketemu wis gak dicegah maneh wis pisan tok. Kadang-kadang ya gumpul di kono pisan. Dadi ya la tanahana anil amungkarin fa'alu, dadi gak nyegah saking kemungkaran. Tunggale misale ana pelaku riba. Riba iku haram. Tapi bendina kumpul di kono. Mulane pemilik bank saiki sak donya iku wong Yahudi. Mergo wis apa? Gak wedi mangan riba. Jadi ngene iku. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah wajib bagi kita. Jadi gak kena ndelok kemungkaran kejiar meneng ae ngono lho. Nek gak iso tangane ya minimal ngomong. Iya. Tapi yang ngono tantangane wong sing amar ma'ruf nahi mungkar sampai kadang ya dipateni barang, di penjara dan seterusnya. Katakan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kepahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dzambi faghfirli. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.